dengar saking sanggar palanggahan tumuju wonten sasana pagelaran Jawi. Ari sang bawa tumuju wonten ing buku sing tupa kang kemelun kang gandanyu mangambar-ngambar. Tupawatara sak sirari sangko sigra pinatus rasa mala nyaris lumangantar-ngantar uripe mengendeng-endeng kukusing bepasang sumundeling antare kesa sumundeling kayangan hadamel kagete para Jawata Agung. Wonten ing kayangan surah hadamel para dewa-dewi para aksara-aksari para widodara lan widodari ingkang sami tumurun wonten ngarsa pada sigra ngrawuhi sumbering gara-gara kenitraka giri-giri. Gara-gara niri sangko ngadep kukusing tupa kang kemelun kang ngebeki wonten ing sasana pagelaran Jawi menika ateges. Wonten kari sangko ngundang pribadayangan tetekan genderuwo elu-elu Banaspati namung gawe regenging swasana. Ore sang pomo meminta maranu berani Gusti kang gawe pepesing kodrat sejatine ngrasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak raga kalis saking sabiko Roko Samboyo Putra Paresang bawa jengkar saking sanggar pamujan ngasta penyet minangka pianggala paresang pengobat kemewen sang bujang aren gede iyan mentelung kadya kluwung katon kumuriya cinondra kadya bledek mangsa ketiku bebasan dipecetake bumi sikar marapat gunung jungkruk segara bakal asap apa maneh sabateka manusa bakal lajur sak walang-walang dipasang bisa bedah kalah condro hati buku wah Roko Samboyo Putra Surasudina Jaya kang kebur Suprasna dening Pasuti Bebasan rawe-rawe atas malang-malang diputar sekali merdeka tetap merdeka Roko Samboyo Putra tetap merdeka selami-laminya wah Roko Samboyo Putra Resang Bobo ngasa pecut minangka biandana paresang Bobo gedruk bumi kaping 3 Adi Bali dening para kadang putra ingkang tasih lenggah wonten ing sasana busana kang sami mampak wonten ing sasana pagelaran Jawi wah Roko Samboyo Putra Roko Samboyo Putra Mijil saking sasana busana kang sami mampak wonten ing sasana pagelaran agung menika candraning dening para kadang putra Anite Tronggo kang sami merasuk busana kang prajurit kanthi awak bagus rupane cerdas terampil terginas cinondro saking mandro Raden Mas Bagus Permadi
Iya, salah. Roko Sampoyo Putra kembang enceng-enceng kembangnya Surodadu biyen renteng-renteng saiki ngajak padu ambo ora weruh satruku ngajak wawu mampu dina iki tak wenehi roti mari gembiraria Sampoyo Putra ketembak pijel saking Sasana Busana lumampah wonten ing Sasana pagelaran Jawi candraning dening para kadang putra Aditya Trokot Busana kamrajuitan kadek kemubiar busananiro Cinondro saking mandra tumelorot candraning Cinondro kadya lintang Panjerino Jos iya Roko Sampoyo Putra ora bingung Kediri Surabaya aku mau benci golek liya
Lampahe dening para kadang putra anitih trangga merasuk busana kaprajuritan kang katingal bagus rupane cerdas rampil terbina subar jojo lara tedas bawa kalune pandhe sisaning kreta iya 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 aku jos iya loh Roko Samboyo Putra Dek mau bengi terus otak nanti apa lurung hatiku tak saklisian bubar seperti Rapondiro eyang jaleng sregi katindak dening eyang jaleng sregi ngereksa panjal ambekal tindak ing prajurit Bantarawit rangsang pinanganten taupe Prabraja Kala Simandara pikantuk kusemeneng ayu jejuluk Dewi saka langit oi iya Roko Samboyo Putra Boten berkata lepek tindak iro eyang jelek sregi kaderek dening Prabu Celeng Gebel merangsang pinanganten
Tapi Prabu Joglono Sewandana pikantuk Dewi Sangga Langit mlebet wontenipun sajroning wana kang aran wana lir baya wana alas lir gedhe baya kang aran Pekewuh alas kang jumudhelake bebaya Pekewuh kang gedhe gara-gara kang gedhe kabeh kang sakmenane kewan alas ingkang sarta galak wadya kala Prabu Celeng Sregi nuwun inggih niki pasuketan pun Sigeg Sakwatawis karantos saking beliau bawa tim keamanan apel rupiah sampun rambut oh nggih ngridu mangamur ngamuru waket tengaraning prangat curit kamakuru kongso tata katya Butala murid Panjrata Rangga Esti ora kata eka Pratya layu sapingire ngaturaken dhateng para kadasna budaya kakung dalah putri menika ngembaraken dening para kadang putra ngembaraken prajurit saking Bantarangin para jiban para brojo Klono Sewandana ingkang rikala semanten wontenaken arah-arahan saking Bantarangin kang jumudul wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kabegal dening Prabu Celeng Sregi sak kembaran pramila kados pundi prahipun mriki saking paguyuban keluarga besar Raga Sambiya Putra ngaturaken sugeng pinarak ingkang sakeca sugeng mirsani ngantos titipunanipun pagelaran kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi agenipun dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang sageta pinanggih rahayu kalis saking sambikala ing pasana para tantama Raga Sambiya Putra lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga oh
Dudu sang anak dudu kadang yen mati aku melu kelangan Raya abang sumrawang gawe timbang opo gelem takjak urip bebarengan di prawana tuwa kula
sago maca nandur telo kuku sing dupa kang kemelun kang gandanyo mangambar-ambar dupa watara sak sirari sang bapa sigra winaratus rasa mula nyaris lumangantar-antar uripe mangendeng-endeng kuku sing bebasang sumundeling antreksa sumundeling kayangan hantamel kagete para Jawata Agung wonten kayangan soleh hantamel para dewa dewi para aksara-aksari para bidadara lan bidadari kang sami tumurun wonten ing Ngarsapada sigra angrawi subering Goro genitrakah diniki Goro garane sang pupu ngadeg jegrak kasta pecut minangka piantara marang sang pupu ngadeg kuku sing dupa kang kemelun
Amba minta marang anugrahaning Gusti kang gawe pepesing kudrat. Mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala. Sejatining rasa sagondo sak rasa sak jiwa saraga kalis saking Sambikala. Prapanyo Prapanyo eyang jaring segi kaderet dening Prabu jaring geblek mlebet wontenipun sajroning wana kang aran wana Lirboyo. Wana alas Lirboyo kang aran Pakewo. Alas kang jumudhalake bebaya Pakewo kang gedhe ora-ora kang gedhe. Tapi kalau sapernaning wana sing kang sarta galak Watya Bawa Prabu jaring segi. Kalesing Sambikala
Eh. Oh. Eh. Oh. Iya. Ya. Was. Elo. Ladalah. Roko Sapoyo Putra Amet kali Mas Apit Son Puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pepesing kodrat mugi candraning dening para kadang mitra sami kales saking Sambikala Roko Sapoyo Putra nuwun sewu kula nuwun sampurasun
Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel Panguwasa Alas Rupan Kang Pawreksa Alas Rupan tak jaluk tekamu ya Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel tak jaluk tekamu inggal Jengkar saking papan dunung Jengkar saking papan dunungmu tumuju wonten ing papan panggonmu Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel hadir Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Gembel Panguwasa Alas Rupan tak jaluk tekamu ya Jengkar saking papan dunungmu tumuju wonten ing papan panggonmu ya Raga Samboyo putra Eyang Celeng Srenggi tak jaluk tekamu tak suwun rawuhmu Eyang Celeng Gembel Sugeng rawuh Eyang Celeng Srenggi Sugeng rawuh Prabu Celeng Gembel iya yo Eyang Celeng Srenggi Jengkar saking papan gunung moyang Prabu Celeng Gembel Jengkar saking papan dunungmu Prabu Celeng Gembel Prajurit Bantarangin maju bareng gawe legal ning ati oleh nopake jamu kelakon gawe bacaan sawadya balap Raga Samboyo putra Aja turu sore kaki
Putraku siande-ande lumut bang wes raina bang wes raina srengenge muncul sunar sumambura bang wes raina bang wes raina srengenge muncul sunar sumambura cicit cuit cuit rame swara sehat krengket kerak-kerak nimba aning sumo ratus kebiar kebyur segere kepati binga bagas kewarasan krengket gerak nimba aning sumo ratus kebiar kebyur krengket gerak nimba aning sumo ratus kebiar kebyur son puji dumateng pangeran kang lumata cita
sapi kala tinapeno saking bilahi kesenian ingkang sampun aluri rakitane gandeng jam mila monggo samete uri-uri maring lestari kabudayan Jawi Bunda Mariati ingkang mandekan Bapak Gunawan minangka sasapuhipun Raga Sambaya putra ingkang paringan asma Ketami asli padhepokipun Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sak rombongan Raga Sambaya putra nindakake pakaryan mangkipun para kadang pirsama aduh Gusti ingkang monggo murah ingkang tansah karasa paring babungah kita tansah ojo lali manembah nanging ojo amung sawiya-wiya Raga Sambaya putra Raga Sambaya putra kalesoe sambikala tetembangan punika dimotaraken saking beliau Mbah Jiran sesepuhipun wonten kawasan Sumber Cakar Besi. Mbah Jiran suka midhangetaken ceritane mangsan nang tunggal sambali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe ceritane mangsa nang tunggal sambali wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe loro kembang melati
anggawe lorone ati kembang kecubung anggawe atiku bingung kembangi mamar tresnoku wis katon buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik kanggone para wanita kabange rapi iku paripasane tinimbang rapi luwih becik tak tinggal bae Thank you.
suwe nggonku goleki mong kang dadi lelengi ati rina bengi mong tansah ndonga mergo anakmu keloro-loro Mas sepurone wae iya ya rasa ojo aku tinggal suwe kaya kaya Gusti ngelingake bali kumpul anak lan bojone wis ojo mbok tinggal lunga bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo yen trimo aku ra bakal lunga atur iku paedahe apa yen ning kene ora kurang padha donya momong durung kanggo rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone wis ora usah dipikir dinentek golek neh sing wis ya wis Roko Saboyo Putra suwe nggonku ngenteni ho mong kang dadi lelengi ati rina bengi mong tansah ndonga merga anakmu keloro-loro aku ra
iku bae dae opo yen ning kene ora kurang bondo donya mumpung durung kanggo rumah tanggane becik bali kumpul anak lan bojone Oke, kembali diucapkan selamat siang menjelang sore untuk kawasan Bosaran Pesantren Kediri Jawa Timur yang kebetulan bertempat di kawasan Lapangan Cakar Resi. Suatu kebahagiaan di momen kesempatan sore hari ini yang sangat luar biasa. Kehadiran dari keluarga besar Rogo Sampoyo Putro, ada mitra kerja yang sangat luar biasa Pelangi Pro, Audi Rental Kantor Matur Subaduan banget. Dan hari ini dalam acara tasakuran ulang tahun dari Adi Ataraska yang kedua tahun dan juga wali mantul kita dari Adik Putra dan tentunya putra dari keluarga besar beliau Bapak Samsul Mu'arif Tuan Bunda yang sekeluarga antarakan mantul Subaduan banget mobil khusus saking beliau Bapak tim keamanan yang terpadu dari Bapak kepolisian juga dari Bapak TNI antarakan mantul Subaduan banget di kesempatan sore hari ini yang sudah memberikan waktunya dari keluarga besar Rogo Sampoyo Putro. Dan satu kebanggaan menghadirkan barang setan artis Jawa Timur kembali untuk memberikan support yang terbaik buat panjenengan semuanya. Tak kasih untuk menemani panjenengan barang all artis Rogo Sampoyo Putro. Mah ya digubak aja koyo wong miskin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun wedale sekedap mawon damel menyampaikan Kamtipmas dari Polsek Pesantren. Saya Budi Santoso, Kanit Dimas Polsek Pesantren. Matur suwun sanget nggih panjenengan sedaya ingkang hadir dateng mriki dalam rangka seni jaranan Rogo Sampoyo Putro. Lah niki 12/89 apa? Tanggal lahire terbentuknya. Wah, berapa tahun sudah? Oh, puluhan tahun nggih. Nggih. Sederek sedaya dari jam 9 sampai sekarang berjalan lancar, tidak ada permasalahan. Matur suwun sangat nggih saking Bapak Kapolsek. Mugi-mugi mengke sampai akhir acara seni jaranan niku berakhir dengan aman, mboten enten permasalahan. Lah niku jenengan tingali kata isang lenggah niku sae nggih. Nah, sing ngarep
arepe ngadeg gak penak, ya ta? Enek arepe motor nek kono sampe tak kon kalih. Ngalih Mas, ngesakne gak penak sing lungguh ya. Kula niki nggih nate jaran, Pak. Nggih tahun 83. Bahkan sampai tingkat provinsi, nggih. Jaranane napa to? Seni to. Nah, seni ku kersane main dhisik. Pun diaduk-aduk kalian golongan A, golongan B, partai abang, partai hijau, partai coklat, partai dan sebagainya. Jadi jaranan itu seni sing didelok napa nita? Keindahan, keelokan, keseragaman. Kula wau mirsani niki. Niki wau sesi napa niku wau? Celeng, delon polahe, ukele bareng. Ora beda karo barongan. Barongan ana satu soal ukele ditoto apik, disawang penonton sah. Pramila monggo empun sampai jaranan seni budaya Jawi niku dikotori oleh golongan tertentu, golongan perguruan ABC, partai ABC. Jadi jaranan niku senine tiang Jawi. Monggo kersane main riyin umpami enten tambahan pami mriki syukuran enek dem-demane monggo sabare jaranan mboten napa-napa. Mengke panjenengan undang kula, mesti kula dugi Pak Budi, Pak Babit. Monggo niki sampun purna jaranane sareng-sarengan, apa syukuran mendem, monggo jeneng undang betul tau. Tapi lak sakniki tasik main, empun nggih, empun di sampai nomorku sampai dikotori kalih tumindak sing negatif, ngoten nggih. Nggih. Lah monggo dilanjutaken sing duwe dompet didelikne dompete, sing duwe motor diparkir ingkang sae. Mugi-mugi mengke lancar sampai paripurna. Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sebanuan Bapak mboten ninggali lho, Pak. Samu. Makasih. Sang neng ngopi iki mau. Terima kasih Pak Budi ST. Requestnya apa? Apa wi? Apa Gus? Hah? Oh, Bahtera Mahligai. Oh secangkir kopi. Janganlah ku pulang pagi karena sama Mbak Elsie. Oh ya, aduh. Karaoke di M3 habis sekali. Wah, sapa wi? Kita turutin requestnya dulu. Kopi sudah. Satu tempat yang saya bawakan. Kopi ini kakak jagung yang rada serik malah. Ini juga ada permintaan lagu dari Bunda sebelah kiri. Mintanya Permata Hati. Oh, kalem-kalem ya? Gak apa-apa ya Cahyo. Seperti kita bertiga kan kalem semua toh, Mbak. Kayak bunda-bunda kalem ya. Oh, kalem banget. Oke, di kesempatan sore hari ini dipending sejenak. Ini tadi dari beliau yang punya gawe mau ngantorkan kopat luar rumiyin, nggih. Dari sebagian artis nanti jangan beranjak terlebih dahulu. Nanti dikasih lagunya selamat ulang tahun Mas Agus ya.
Yuk. Dimentarakan saking beliau dari Bapak Samsul Tuwin Bundania untuk merapat di atas panggung terlebih dahulu. Monggo dimentarakan medalipun saking beliau Pak Samsul sama Bundania. Oh ayahnya saja, perwakilan. Nah. Oh iya, ini perwakilan dari bapaknya Pak Samsul dari beliau Pak Suparno. Ya Pak Suparno monggo dimentarakan medalipun saking Bundania. Ngantarakan opat luar rumiyin. Oke, nuwun inggih. Nuwun pangapunten dumateng para kataksana budaya kakung dalah putri ingkang dahat satu kinurmatan. Wonten ing wekdal menika lumampah ing wonten ing dinten Rabu meletikipun surya kaping 19 wulanipun November di tahun 2025 niki saking beliau Bapak Suparno, ayah dari beliau Bapak Samsul Tuwin Bundania sakeluarga badhe ngaturaken kupat lubar ingkang rumiyin gadhe nadar utawi ujar mbok bilih putranipun dipun ambal warsoi ugi dipun kitanaken dari adik Antaraska ulang tahun yang kedua tahun, juga wali matul kitan dari adik putra, tentunya putra dari keluarga besar beliau Bapak Samsul gadhe natar utawi ujar badhe nanggapapun jaranan. Mugi-mugi wonten ing wekdal menika nadaripun utawi ujaripun saged dipun nuwari wonten ing wekdal menika. Mugi-mugi ingkang mau kawasa tansah mari kalujingan saha ketereman saking beliau Bapak Suparno ugi saking keluarga besar beliau Bapak Samsul Tuwin Bundania sekeluarga. Allahumma amin. Nggih. Wonten ing wekdal menika ini perwakilan saking beliau Pak Samsul saking beliau Bapak Suparno, ayahipun dari Bapak Samsul Tuwin Bundania sampataraken kepat luar niki sampun luar napa dereng? Sampun luar napa dereng? Ora kompak belas, enek sing sampun enek sing dereng. Sampun luar napa dereng? Nggih. Sakmenika dereng luar, mugi-mugi nadaripun utawi wujaripun dipun luwari wonten ing wekdal menika lumampah ing wonten ing dinten Rabu meletikipun 19 bulanipun November tahun 2025. Sampun siap napa dereng? Sampun. Nggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad.